Lah, ngopo sih, Rek? Bunglon iso ganti warna? Awakmu kabeh tau delok ra? Bunglon sing ujug-ujug ganti warna. Akeh sing mikir, "Oh, iki kamuflase iki." Padahal ora mung kuwi. Bunglon iki ya, Rek, luwih pinter adaptasi ketimbang kebijakan pemerintah. Jadi ngene, Rek, ning kulite bunglon iku ana sel khusus sing jenenge iridophores. Lah, ning jero sel kuwi ana kristal-kristal cilik sing mantulno cahaya. Nah, pas posisi kristalnya berubah, warnane yo melu berubah. Lah, lek ngene iki artine apa? Bunglon kuwi yen lingkungane berubah, awake yo melu nyesuaino. Ora kaya janji-janji sing isine jarine solusi, tapi carane malah ngerusak kaya reboisasi tapi isine sawit kabeh. Ora mung kanggo nyamar, Rek. Werna bunglon kuwi nduduhno situasi. Yen bunglon lagi santuy nyebat, warnane dadi cerah. Yen stres kena mental kuwi dadi wireng. Bandingno karo menungso, ekonomi seret, kerja susah, lowongan ora nambah, jarine ono 19 juta lapangan kerja. Sing kroso malah 19 juta wong rebutan kerja. Jadi nek kowe delok bunglon ganti werna, iso wae menduduhno yen dhek kuwi bad mood. Apalah daya bunglon iso terus terang. Lah, awak dhewe mung iso ngomong apalah daya ku WNI.